siang menjelang sore kami ucapkan bagi pengunjung objek wisata destinasi minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin. Kami keluarga besar dari Sanggar Tari Maco Budoyo minta maaf apabila selama 1 tahun ada kesalahan baik yang disengaja maupun tidak disengaja. Mudah-mudahan di hari Lebaran ini kita kembali fitrah menjadi suci kembali. Untuk pembukaan pada siang menjelang sore hari ini kita tampilkan Rampak Gedruk, persembahan dari Buto Manunggal Gedruk. Maka dari itu kami ucapkan selamat berlibur, selamat menikmati pertunjukan dari kami putra putri dari Sanggar Tari Maco Budoyo. Selamat menyaksikan. Ya
kabaripun Mbak? Feni Pak. Alhamdulillah. Saya kabaripun Pak, panjenengan pripun? Alhamdulillah. Suwe ra tau tanggapan. Maklum puasa sakniki lebaran puasa. alhamdulillah sinaosa sing tuwa ora tau tanggapan ning alhamdulillah anak-anake do dijab nang ndi-ndi. Nggih, laris Nggih, tepundi-pundi. Alhamdulillah. Senajan piye-piye Mbak iki kanggo ngregengake suasana lebaran wonten ing tebing Breksi. Nggih. Mbok menawa kula sak rombongan saking Turangga Maju Budaya kathah lebat mugi linebur wonten ing dinten riyadi menika lumantar kula lan panjenengan sedaya. Nggih. Monggo Mbak badhe nyekar menapa? Mumpung tesih wekdalipun tesih wiyar, tasih samangke dipun pungkasi dalu tengah malam. Insyaallah. Wonten request iku Pak saking wingking. Yo gane njaluk apa kuwi? Apa pengunjungnya minta lagu apa? Bisa request. Sing penting orang njaluk sing neko-neko ya Mbak ya. Nggih. Mangke nek dereng saged nggih. Gembel PR Pak. Nggih, benjang malih dipun garap. Iki le payu ya kepeksa kok. Saking ra entuk sinden. Disyukuri mawon Pak. Ya disindeni dhewe. Alhamdulillah iso-iso nyindeni. Malah saya kok Pak. Kula nderek belajar nggih teng mriki. Nggih, sing penting apa anane Mbak. Monggo. Nggih, monggo Mas.
katresnan sampun Pak. Yuk selanjutnya. Ya gone lagi do teko Mbak. Pemanasan Pak niku pemanasan. Pakaian job. Oh iya, minta ada yang turun satu. Medun sik. Hoi. Selak kerja. Ya. Oh ya.
nampak